Ratu. Kula gadhe pating satriya. Boten badhe ngucapi weca glenjani janji. Umpami kula swara sedaya pangandika kula ing mangan kapoco jangga kula. Kasih dalanyo kula namung panggakake sementing Injil. Sang Cita Ratu jimat windes kawin. Sasampunipun kula midhangetake aturipun Sita lan Gumidir. Upami menika nyata anggipun nyangkul pakaryan mingguhi sentosaning Sang Cita Ratu. Kira saking menika Sang Cita. Wit puncung ngantos gelo. Majapahit kemudingan Rama Prabu Bramatunduk. Kula sampun sagah sumarga ngreksa kawulijenganipun kawula ing Majapahit. Minggahipun nata negari Majapahit. Ngantos kalenggan menika panjenengan ingkang jumenengan. Kula mboten badhe benten-bentenaken panjenengan lan ingkang Rama saking. Cita Ratu semantun kula. Kula ngrungosi dados sapa guru wonten ing negari Majapahit. Nalika Rama panjenengan suwun Prabu Bramatunduk swargi. Kula ki mboten badhe beda ningkaken. Menawi to Majapahit kapenca ing dewa. Kula labuhi kanthi cete sing gedhe. Siasa panjenengan menika satunggalipun ratu Pampawah. Nanging monggo kula aturi nulat lekasipun Ratu Sima pangayoman wonten ing negari Kelin-Kalingga. Siasa menika Pampawah pawesti nanging adil wicaksana. Anggenipun tresnan ngembang raja. Ampun arep tinggali. Menawi sak wanci-wanci kapenca ing dewa. Sedaya para parampara lan saka guru kalebet kula badhe angrungepi bumi aji utak getih wonten ing negari Majapahit. Iya, asli rame. Angkat buta. Angkat buta. Ayo kita enggak. STOP. Apa maksudnya? Stop. Ya. Biyen kowe kondo wong aku Arya Cistan kenal. Biyen opo kowe kuwi wektu dina iki ora nate nonton koran maca TV. Wane. Kasih bener. Nonton TV maca koran. Ya iso. Nonton TV karo maca koran. Lantar sambil dingin terus pantoro. Biyen Arya Cistan pangane saiki wis dadi patih jenenge Lu Gendek. Lu Gendek. Biyen harus dicetak. Ning saiki wis diganti. Jadi patih. Patih lu kenal. Lu Gendek. Lah gendar apa nek kenal? Tanggone. Apa-apa saunimu. Lah. Tiga tilik.
Cara aku ora apa. Ngoten. Kalau sih 500. Nuwun sewu. Gusti Paten. Nu gendera. Wah, kok catet wae. Wes, Tebe saking Blambangan. Ngantos tindak wonten ing Pendapi Agung. Negari Majapahit. Ekulipun kula pikantuk dawuh ekti dalemipun Kanjeng Adipati Minaji. Kang supados nyaosaken awara kunjuk kesanipun dak ayu Sri minggaipun angkat kutha salah angkara kutha dipuntus kaliyan sesembahanipun ingkang supados ngaturaken ayah. Nomor apa, Pak? Nggih. Karo kok sinten? Anak kula, Semoga amangan saudara. anak kula Bagaimana ini? Ojo bak menika tinggal pati kiana. Saipun pados ketemuan pokok kaitu dengan keputusan demokrasi. Kepalane Caroko itu mengirim matur sinten tadi dengan itu bergerak. Oke. Lo mau baca tanggung jawab sampean. Enggak baru melu-melu belum. Jenengane kuwi. Kok yo tumindake apa beto? Sapa angkat tongkot kok unggah nyang pendopo ing Majapahit Kinarya. Sampeyan ora ngitung. Nek cara kok munggah ana ing pendopo
mongko nek ganti cara kemunggah nyang Majapahit bali nyang Blambangan ana ora trimane sesembahan ana ing Blambangan Adipati Minak Jebul Krisna sing tuna kuwi ora mung sliramu ning kabeh kawula dumadine perang iki mesti bakal nuwake korban kang ora sithik wilamane ora cukup bondo tuna nyawa ora monggo negara Majapahit iki